Ayu Winong Nawangsih asli saking Tulungagung. Pas kalian tembangipun Andung Katresnan. Nggih, tinggal Katresnan. Terus mangke ya digarap rong versi, pertama dangdut, kedua jaranan. Oh, kira-kira nek pertama dangdut, kedua jazz. Wah, iya ora ya. Niku. Sukses lho. Nggih. Ora apa-apa karo nggih ngedem swasana. Nggih. Mang bawani sik nduk Winong, cekak wae mung Asmarandana. Ayo, nggih. Asmarandana sing lam-lam tilam kae, Nduk. Ayo. Jaranan dangdut kreasi Halo. rineng kaintaing baksa Kalih matur nuwun Kang Kewer. Wah, nggih ketua panitia niku. Rijinge sip, sone ya kepenak. Tur iki kagungane piyayi kene kabeh. Alhamdulillah sedaya nyengkuyung. Sak lightinge barang niku. Nggih. senterewe jaran pegon Ya ming sing tak nggumuni siji Mas Cahyo. Napa? TV sak mono iki antene sak pira? Kowe ora ngerti karo teknologi kok. Wah, iya kuwi. Videotron kuwi jenenge. Oh, nggih. Nggih. Ayo. luas gemas nuju prana No. pinter agawe prangto Niki lurah-lurah sedaya rawuh Mas Cahyo. Inggih, dawuh leres Pak Camat ugi rawuh. Saged nular wonten desa-desa sanesipun. Nggih, leres mung nyatanipun benjang tanggal 20 Mei menika wonten Desa Purwosari Mbabatan ugi wayangan le. Pokoke kuncine siji Mas. Napa? Kula niku urip teng Ponorogo meh 16 tahun. Terus? Kok angger dalang kos Jawa Tengah. Hah? Teng riki ben iso laris niku kuncine siji. Apa? Aja larang-larang. Mesti laris ning kene. Sing larang ya sapa wong ya wong Pokoke semene, digawe Mbak. Aku wong 50 sampean iki wong loro kok. Sip. Pokoke didamel selawe sak rijing ngeten iki. Nah. Pas cukup. Dadi paling ora ki nanggap Cahyo kun tadi ping 10 gratis pisan. Ngomong sapa tak kepruk kowe ora. Kene iki manut karo panitia kok. Ya nah. sinden winang tulung agung Aja nganti piye, Nduk? jangan Sukron, tininggal Enggak sepo. tresno Terima kasih. Ninggal katresnan. Aja nganti awake dhewe ninggal katresnane piyayi ingkang lenggah wonten ing laladan mriki. Ayo. Ini katresnan luar biasa untuk kelestarian seni budaya yang tercinta mligine wayang kulit. Ya, Sukosari memang hebat. Monggo, yuk.
Bengono payunge ayo. Tepuk tangan untuk Winong Nawangsih. Menika kalau pementasan SD kalih Sukosari sampun rampung.